mawon ku semeter kali semeter iki Mas. Heeh. Ngen ku turu lho. Iya. Kamarku semeter kali semeter. Jadi nek turuno sikilku ketok kaya ula. Luar biasa, luar J. biasa. Niki sinten kemawon anu bintang tamunipun dalu punika. Menawi mboten klentu kula nampi dawuh menika nggih Mbak Dike nggih. Oh, panjenengan pirsa remenanipun panjenenganipun Bu Suwardi mboten? Napa-napa? Niki wau ngersake pramen toprak. Napa nggih, Bu? Lho. Toprak jalukane. Toprak. Dadi pas karo pawakanku cara aku nek toprake dapukanku cara lakon Majapahit ngono ya damar wulan aku. Iya. Wong awakmu semeter kotore damar oblik iki. Oh, damar wulan. Bocahe kan gedhe dhuwur pas ngoten lho. Gedhe dhuwur apa? Lah ya bojoku mawon nglarani aku kaya napa kaya mangkok soto iki, Mas. Bojomu dhewe ora percaya. Ora percaya. Mbak Dike apakah sudah siap Mas? Sampun. Mbok pilih ngersake ketoprak mangke diaturi. Lho harus. Lakone niku Rara Mendut Prana Citra. Aku dibimbing ya engko aku ra apa lakone lho. Iya. Aku dadi Pake Mendut. Oh iya. Aku ne Kowe Prana Citra calone Mendut. Oh iya. Ya ditimbali sik Mbak Dike ya. Iya no. Apa ki disepati apa Mas? Monggo Mardika Penggalih kemawon. Oke. Disepati aja diperaki, Iya. Ya yuk buka saka saron ya yuk. Monggo Mbak Dike yuk. Sekali lagi. Pripun? Aku selama ini hanya melihat media sosial saja. Wis, Mbak, hati-hati gombalane Dalang Akbar, Mbak. Aku iki apa lek karo gombalane dalang Wes, pisan. Aku selama ini hanya melihat Instagram dan TikToknya. Aku selama ini juga hanya melihat Mas Akbar dengan yang sana kok. Maksudnya aku ki melihat Instagram saben-saben FYP Mbak Dike, saben-saben FYP Mbak Dike. Aku ya ngono kok Mas Akbar. Piye, Saben-saben FYP Mas Akbar karo kae. Terus sampean pengen pirsa korbane Akbar sinten kemawon iki lho. Combrene kula sing ngerti. Lah nyapa kok sampean? Lho, Iki lho, tekoni iki lho. dalem Lah nyapa kok sampean Mas Lendro? lho kula iki sing korbane niki pokoke angger sinden ngeten iki sampean dijak pisan ping pindho kenek WA-ne. Wah, mesti yang kene. Astagfirullahaladzim. Saman ngono iki berburuk sangka karaku. Aku nembe kepisan iki, Mbak, salaman, Mbak. Tadi. Kok kaya wis salaman to kaya salamane. Luar biasa. Lho, ngono kuwi lho, ngerti ndak lek salaman piye sing ngono? Pripun salamane? Ngene lho. Wo, kowe milih Tandane apa tandane? kowe milih iki apa milih Birgita? Hei! Lah, Ayo. tak omongne Mbak Bir lho kok. Ayo. Mas Iki Lendro wonge tak nang- omongi. Iki ning Blitar lho cahe ya. Iki emang ki wonge ning Blitar meru romoku sing biyen lho. Ya, romomu surga. Ora usah dilairne. Ya ora apa-apa to, gaene bar WA aku kok.
Lah ya wonge iki Mbak Bir iki melu romoku kae lho. Ning mboten nek Mas Akbar niku piyantune niku nek karo wong wedok niku tulus. Ceritane sing apik-apik tak ya. Tenan kula Sing apik, ceritane sing apik-apik. Oh, sing elek-elek enek to? Kayak rokokmu ya kok ya. Akbar niku kula seksi piyambak, Piye, Mbak. Kula piye, niku Mas? dari 2017 Akbar sik cilik. Mayang Sik pun ciliki sik sepiro kuwi sik ciliki? sementen lah. Sakmene kuwi lho Lah, kok- sampean luweh sik Wong aku ndek kono Oh, dhuwur iya, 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 iya. Niku kula pun nderekke panjenenganipun nggih ngasta wayang daerah Nganjuk. Terus. Akbar niku pacare niku mboten ate ngulangale ya Mas yo. Ora tau. Siji ya? 6 apa piro nggih, Pok? Loh, Kowe jare ngapik-ngapik aku kok malah piro kaean? Ya aku ora tau pacaran. Ora mboten ate pacaran. oh ndak tau pacaran. Alhamdulillah. Tiang niku Alhamdulillah. lugu lempeng galang mboten ate neko-neko. Ndak ngerti cinta berarti ya. Malah mboten ngerti cinta. Cinta niku napa to ya Mas yo? Aku gak aku ya anggere jejer wong wedok iki keringetku sak Sak grontol. grontol. Kowe kok kecil yo. Wedi pol aku lugu ku lho. Saya ora lugu to. Lugu. Heeh. Kok omongno ngono sing apik-apik tok Wis pokoke. meneng ae tak wapuk. Iya iya. Saksine piyambak kula iki. Ngono kuwi mengi apa mau lugu tenan apa ora? Lugu iki nek enek wong akeh nek dhewe ya wis aku ora omong niku. Oh. Nek enek wong akeh ngeten iki ketoke lugu tapi kok nek dhewe wah niku bahaya niku. Oh sing bahaya sing lek Sing dhewe nek kuwi dhewe ya. niku nggih. Oh, Nyuwun sewu alah, pun alah. nate panggih kali Mas Akbar Ya dereng to. nembe pertama kali. Nggih. Mungkin setelah wayangan malam hari ini besok bisa dibuatkan lagu Mas Akbar Anu, Ayo. sik Mas Lendro. dalam Nek kuwi no Sik, ceritane ambek sing biyen Kowe- lho. kowe Kok mbok rasa- padake? rasa pucet. Kok mbok padake? Wis rasa pucet kowe. Nyapa Sing dikirimke aku lagune sing urung rilis kan apa ki? Apa judule? Apa ke jenenge iki? apa? Rinonce. Oh gak dudu kok Rinonce. Sing Apa? pertama kan Gemati. Iya, iya. Karo sing iko terus Oh ya sik karo sing kae lho si Anu. karo dekne iki ngelukis Tresno. Lah, iki Oh. ngelukis Tresno. Iki bakale rilis calone- ambek sapa? Kali Mbak Bir. Hei! niki kalian niki napa lagune iki diperkirakan Mas Lho, Akbar. sik mikir wonge. Oh, buatan niku dalang hebat, SDN-nya Oh. tinggi. Aku kenal kan ya lagi semalam ini. Dari segi visualnya mungkin ada lagu yang akan dirilis kali Mbak Dike. Sik, aku tak menyelami kepribadiannya Mbak Dika dulu ya. Carane? Daleme jenengan iku pundi to Mbak Dika? Daleme jenengan. Ndak tak gowo to Mas Akbar. Maksudnya katanya orang-orang itu Tulungagung. Nggih, leres napa nggih? Benar. Oh, gitu. Tulungagungnya mana? Saya itu pas kuliah itu KKN juga di Tulungagung. Tulungagung mana? Tugu Sendang. Oh, jauh sekali dari rumah saya itu. Jauh nggih, pas dengan iku tak tungut Pak Tomin niku lho. Nya dadak mbok lairke lho, mesti lho. Nggih. Wong kene iki wis tutup buku kok sik dibuka neh. Dan iku pengendangnya teng mriku. Nggih, pripun Mbak Dika? Ngapunten lho nggih. Tulungagungnya mana? Tulungagung kula Kenayan. Oh, Kenayan. Kenayan itu kecamatan atau desa? Niku kelurahan. Oh, kelurahan. Benar, kecamatannya ya Tulungagung. Oh, berarti kota. Benar Wah, sekali. Luar biasa Mbak Dika. Sampeyan omahmu ndi? Aduh, we ra roh we. Ya ora kira ora ora tau mokjak. Kuwi laire meletek kok watu kok, Mbak. Ora sambok anu. Aku ki krungu-krungu laire metu teko pori-pori lho, Mas. Saking cilike. Oh, gato, dhek metu mrucut ngono lho. Jane aku iki jerawat apa pori-pori iki. Nyun sewu Mbak Dike sak menika Anjing. sampun kagungan garwa. Dereng Mas Lendro. Cita-cita favorit yang diinginkan seorang suami seperti apa? Nek lanang ki. Iya sing gede dhuwur, tanggung jawab, ganteng, pinter golek duit, Kowe rasa sayang istri, sayang anak, sayang marotuwa. kowe rasa plolak-plolok le. Lorak-lorak piye? Kowe nek ngene gak mungkin milih kowe. Yo, kan podo-podo bujange nggih. Bujang Aku bujang, Mbak Dika bujang. Ya, tapi Mas Lendro bajing. tapi kan Mas. Omonganmu masing saya, Mas. Bujang maksudnya gong duwe bojo. Kok bajing maksudnya? Oh ya kleru. Kleru kebablasan kuwi mau ki. Mbak Dike riyen sinden nggih, Mbak nggih. Wis berangkatnya sinden apa Berangkatnya tari Mbak sinden. jenengan? Penari. Oh, penari. Infomu ra akurat, Mas. Infomu ra akurat wi. Ayo, lek mu golek komedian ndi wi? Aku gak goleki.
tuku aku mau. Mbak Dike itu awalnya berangkatnya penari. Penari. Mendah sing dadi bojone ya Mas Lendro. Piye? Bae ya sadurunge malam pertamanan joget sik. Serampat no Mas. Iya. Dang tung dang tung tung tak tung tak. Tung trut tung trut tung tak tung. Luar biasa. Sik Mas, enek sing ra penak kuwi Mang Samuel Apa, Nabi. apa? Kok tungcrut barang ya Joget apa? iki anu jegal banyu. Banyu. Wow, iya. Terus banyune nyiprat-nyiprat ngono ya. Iya. Mbak Dike. Dalam. Ini tadi permintaan sebelum lagu-lagu sama Mas Lendro disuruh ketoprakan. Nggih, nika sing dikira. Arep ngelakon apa? Apa ki jenenge mau? Pranacitra. Pranacitra karo mendut. Sinopsisnya piye? Sik, aku ben genah karo Mbak Dike. Iya, sinopsisnya piye ya tak rungokne jale. Sinopsis. Nyuwun sewu Mas Lendro. Dawuh. Ngene iki Mbak Dike jejer aku ngene iki, aku wis krasa dia itu orang kelas. Kok saged piye? Mas semreng. Wah, parfume Bulgari Aqua. Nek cedak aku mah ngopo? Bulgari nek aku. Lho, iki paling ora ya anu, Gatsby. Kadung lek ku ngrungokne kok ya Gatsby to. Indoramet. Lelek Mas Lendro iki menyanding sampean ambune piye? Boy, lengo klentik. Loh, aku mengira wonge anu lho Mas, sampean ngerti apa ndak? Apa? Minyak jelantai yang put ke mau lho diadane ada parfum tinggi semprotan. Wis toh. Sagelem-gelemmu tak tampa pokoke Mas iki. Wis ngono anane. Ceritane. Sinopsisnya piye? Sinopsisnya piye sinopsisnya? Sinopsis. Iki anakku. Iki toh. Lho mosok sama bapakku. Syukur kowe. Kowe gelem ra gelem ki anakku. Enek yo iki mbok terima-terima Mbak. Gelem Oh, enake iki. gelem yo iki, pakmu ra gelem yo iki. Apa milih iki lek wanto pakmu. Ben koyo botol Yakul yo. Kowe tak tembak. Loh, sampean ngono kuwi ngomong botol Yakult kok saila sampean apa? Albotil. Kowe tak meneng ae iki. Piye iki anake sampean? Aku ki pakmu. Iya. Kowe kok apa jagoan Aku terima ora terima sampean pakku. pakmu. Gelem ra gelem wis wong kan pakmu ki mbokmu mbiyen ki anu to ayu. Keblocok. Ora keblocok pakmu lu ngondelah lahir kowe. Gak mulih 2 tahun kowe metu. Ya berarti sampean untuk pakku, mbokku rabine berarti. Oh karabine ijek statusnya bojoku. Lah iya tapi Mbokmu ki karo iter. Mulane ketut ngene iki. Terus aku sebagai apa? Pranacitra nglamar karo anakku jenenge Mendut. Oh, iki kok adegan pertama aku ngelamar apa gandrung sih? Gandrung no. Oke, Gandrung karo oke. kene. Oh, terus. Terus Pak teko. Pake teko. Paling mendute gelem to? Ndak. Gelem. Lah kowe gelem. gelem ora? Ndak. Loh, Gelem mo. Oh gelem ya. Aku kok mbok tambahi to Mas nek gelem. ora Pranacitra tangane retek lho iki. Wong nek mo ya moh tanganmu lho. Tiba yo golek kesempatan jarang iki. Terus. Berarti aku gelem. Gelem. Iya. Ono terus kowe rantai. Mahare apa? Mahare apa? Yo karek kowe njaluk apa? Heeh. Ya minimal Fortuner siji, duit Ya. 100 juta Ya. ngono. Wis gak sarabi Mas, gak sarabi. Terus kok Pak teko. Perang. Perang. Ora perang, akhirnya Pak tembang wisanu tak jodokne ae. Ya wis yo, jajal. Siarno sik. Aku melu sapa sik? Lho, lah kowe melok Pak Sun apa melok kene? Maksudnya iki aku melu bapakku apa langsung digandrung ngono lho. Tak siarne sik iki kok. Tak Wong. siarne kok. Oh kok buka ibuku wae ket mau. Tancapane piye, Mbak? Dike ning kene apa ning kono sik? Ya ning kene engko to Oh adek. iya, kono ning kono. Kau anu aku tak omong-omong karo anakku to. Oh iya. Kok terus kowe teko. Oh ngono iya. Aku ning kono to? Ya. Ning kono to? Aja rono lho, Iya, ning dikeroyok kono. cacah iki. Ning kono. Aja jablas dikeroyok ning petan. Jarene ning kono. Kene lho aware yang uti kene lho. Oh iya, kene. Kene bener. Ya kono aja mbok keroki lho iku engko. Aja ngono Mas, aku engko mulih masuk angin tenan lho. Nah, Heeh, ndang siarne sik. keprake piye keprake? Iso apa ora? Oke. Au. Gebyar. Iya. Patut. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Elek men to jenenge. Jenenge kok Elek men. Lah ora entuk mangani ra siksa budaya. Adik ngono lho, adik. Sapa? Adik Apa iki adik? Akbar Dike. Oh ya.
Iki kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Ya ten. Sesarengan Sandi Wara Ketoprak Adik Budaya mijil saking Laladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam Wakil Ketua kula piyambak. Lho, kula piyambak sapa jenenge disebut nih? Slendro masa tak omong nih. Terus Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwarti dalu punika Andi Budaya ngersakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Prana Citra. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dika Sabrina parandene Prana Citra nggih. pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandening bapakipun Mendut dipun asta panjenenganipun Muhammad Soipul Asmaun Slendro. Iya. Rupane ciduk. alah. Rupane ciduk dawet. Kedawan jeneng makane wonge mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanane kuncarane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Gebyar. Dikerek sik. Dor. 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 Duk, Mendut. Dalem Rama. Pancen nek bapake bagus, anake ya ayu ngene iki kok. Ndak iso dipaido tenan kok. Tok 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 tok. Tok tok. Tok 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 tok. Lah kok koyo bakul bakso malekan. Kowe iki ngeprak apa arep rondo? Nyambi bakul bakso to Mas Tito? Oh iya iya. Kok kenal to iki? Wah kene kok. Kowe karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iko to. Sapa jenenge? Tito. Tito. Walah, Tito segene mek pasir to itu ya. Ya kuwi lho. Nduk kok Mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone universitas kono iki. Universitas. Universitas. Alah wong tuwa iki ra apa-apa sak geleme omonge iki. Nggonku tak kuliahke, iki kapora kowe tak kon kerja dhisik ya Nduk, aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya. Entuk seneng karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menakke karo kowe, Nduk. Nggih, tapi kuliahe nunggak Romo. Kuliahe nunggak dereng jenengan bayar. Engko gampang. Rama nek mulih tak bayari kabeh. Nek iso malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean ya. Aku tak ning sawase ya, Nduk ya. Oh, nggih Romo. Turuk, turuk, turuk. Aku mlayune ndi? Kae teko. Oh, kae teko. Enak tukang gender anyar iki. Oh alah. Kok Mas. Rumah saku kok Aduh, roh. kok penjagong to Mas sampean iki. Becek kok malah ning kene. Aja ning kelir penonton roh. Lah ya iku e. Kaya tugu pentung saiki. Sik to tak omong sik. Ya tak ngomong. Mendut, Enje Kang Mas. mendut. Enje Kang Mas, pripun? Ketoprak iki mlakune ya ora ngono kuwi bambahan ketoprak ora nek gagah gawe blas. Ketoprak wis ra ndek bokong. Mas, ketoprak iku kudune digagah-gagahne. Piye? Contone piye? Dodone maju. Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus, wah, iki lho. Oh. Kowe malah koyo boneka ada kocan lho. Mendut. Enje Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dot-dot ya apa to? Wong ayu mendut. Enje Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta?
Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah apa ae nek karo AA ora bakal. AA. Iya, maaf. Iki lo AA ke EE. Iya. Ngadeg. Enjih Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya iki ya. Rumah Oh iki omahku. etok rumah Oh sampean. nggih. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Heeh. Paket. Paket, Mas. Wis apa-apa. Tukang Lah paket. sampean ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah ya bapakmu ding. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. JNT, Mas. Aku nek karo Mbak Dike ki ibaratnya dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya mongol kono kok lapo tak kok aku, wong aku urung metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Heeh. Sopir lho, maratuamu lho, gawe entuk opong lho. Tak golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo sek. Ayo sek ngadeg sek. Dadi ben dramane imbang. Ki nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho kuwi. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Eneke kuwi. Wis dang ayo didekne. Jarene kudu nriman. Yo yo. Nyapu kok sambat lho. Gek deloken to. Nyapo? Gek aku cilik, kono cilik gek anak-anakku semene to situ. Iso lho anakku ming semene iki dadi ngene. Nek nuntun adus piye? Ayo atus. Ngadui ngene lho. Ngene. Ya, digandeng ditekne. Nah. Atuk ora. Sing romantis to, Masya Pak. Allah. Ya Allah, mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ora seneng, sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Dike, tangane tumpang kene. Tumpang kene. Sing yo. Iki jenenge ngenggar-ngenggar ning tari iki ya. Ngono lho gerakan desa terokno. Ngono. Sora. Heeh. Maraono ta? Salah tangane. Tangane Oh, tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandak lho. Lah kok malah koyo Kano Mas Faisal tintingane, heeh. Ngenteni to we. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dike Anjir Kang Mas. sampai kok Mbak Dike. Sapa? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh. Koyo sampean jarine mesti numbas nih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare Cik Nyangsang. Ada. Alah. 1-0. Po. Bar kok kandang kok. Iya lah. Layan iki lho enek teleke. Mbok ya sing ngapik mau teko kandang. Wong ora seneng, ora setuju kok. Wah, salah ya. Cahayu aku ngenteni. Lah jal kowe sing nembang bojone kono. Dang kono. Marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Lah. Kentekan ambekan, Mas. Pelambene wayahe grendo. Penonton bayaran iki bagian iki. Oh iya Iya, bagian iya. guyu. Lah yo ngono to, Dik. Mbak Mendut, upama sida sok rabi karo aku pengen tetumpakan napa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we? Kok njaluk apa wae iki ya Wis asal njaluk digenahne. aneh-aneh. Tembok kaya apa? Alah wis to tumpane pandosa ae kowe. Wis kongkon aku mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi iki, Mang. Kondi iki, Mang. Sun takon war tane duduk
reki. Mbak Dik Mendut, Anjay Kang Mas. upama masuk sido bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora we? Ngerti? Mampu ning Paris ora we? Mampu tuku minyake kuat, masa ora gak kuat. Kuwi lho bojomu tekonono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng Dindi to Mas penting karo sampeyan. Oh, tenan ra? Iya iya. Piye, aku umpama bulan madu ning Gazah piye ya? Enggak napa kuwi? Lho, awot. Kowe lagi bulan madu awake dhewe adus lah dibom duwur. Janji ngeling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sumedhot ra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barange lho. Aku gemes ora bojoku iki. Napa gemes napa? Matur. Pengen Kowe digoni. pengen dembe aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe mau. Ono. Apa mangkoni? Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa. Terus? Coba diajeng, suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho nganti iki iya. ora apian. Iya, terus sun Sinak senan. Ilate ngepang. Bumi langit kualit meteng Mas. Oh, sing meteng sing lanang ya. Iya. Pak. Iya. Wani ngene ku yo. Yo Mayu. Gaweane ning sawah mama papa. entekno wong loro. Kamu ngono. Wong loro entekno. Terus entekno wong loro bareng. Janji Urung tek kok. Urung entek. Ya terus. Janji Janji-janjiku eling. Yo. Kowe. so madadre sing yas engson. Heeh. Ki lho gerakane ngene. Tak warai. Kene. Kira ya ndang. Delok cah cilik-cilik ya lho. Iso ora? Iso ora trending ngono kuwi. Mas. Ngerti ora? Oh, sama lek samplu-sampluan aku iku. Reng. Janji. Nah. Tangane munyer-munyer. Neng lop-lop. Iso we lho. Madati ngene. Tangane. Wis entek merung. Urung Kondi. emput. Wis entek. Pak, wis. Ki pesek duduk sik. Ya. Pake teko. Lah kowe ora ngomong nembung kowe pake teko ngangguran lho. Nembung piye? Ya nembung nek lah kowe nek nembung pacaran kowe piye kowe nembung karo sing kono? Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata? Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita ngono to? Yo. Ya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Piye pomo ade gandeng tapi wong liya aja ngantek roh. Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan tapi aja dipublish ngono lho. Wah, aku roh iki. Konteke apa iki? Pomo Aku konteke ning ndi roh iki aku soale. Parane arahnya mau dibawa kemana ya ya? wis ora wong ayu iki mung geguyonan samusinamung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjir Kang Mas. Nek to? Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak ngono to, Anjir. Wong Ayu. Udah leres. Turuk. Bapakmu rapuh. Tok.
mendot ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit kuwi lho. Adit. Adit di mana Dit kuwi lho. Kaya kuwi lho. Kuwi kok iso nganggo tas lho. Mulai sekolah Pak Oh, Pak Bang. Bapakmu kejar rawuh. paket kok Pak kok padane. Pakku ki sik sekolah ta tiba iya. Ya, heeh. Kejar paket TK. Kejar pat. Oh, TK-ne urung lulus. Urung lulus. Ya. Kejar paket Layak. TK. Iya. Ndelok anake sik. Lah nek mbok warai mbok yo kowe nang ngakon aku. Iya. Pakne aku mbok warai. Iya, ngapura. Dut. Nggih, Pakne. Bahaya iki konangan iki. Aku wis bolak-balik konangan Pak ya. Kowe kok cap jiki ya hubungan ae. Dut. Nggih, Pak. Karepmu ku piye? Ayo, Bang. Kowe iki dadi apa? Pakane. Kok iso getak-getak iki? Nesu. Oh, nesu. Oh, nesu ceritane. Duh, ngomong to Pak lek nesu ki yo. Oh nesu kok dadak kon kondo lho. Lho, sama nesu karo ora nesu ajae padha ae yo. Heeh. Mosok nesu ya ora yakin deh karo aku. Yakin. ya. Ejal. Ha lek sama nesu ora yakin aku ki. Dut. Karepmu piye? Lho karepku ya rabi ambek sapa mau? Prono Citra. Prono Citra. Wes mbok pikir kowe. Prono Citra. Wes mbok pikir duwe bojo iki. Ya wis Pakne. Wah arepe rabi ki ya wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Lah piye to? Lah wong ibuku ya oleh sampean aku ya meneng ae yo. Syukur. Lho, sing seneng ka ibumu karo aku. Lho, oh ayo Bu sing seneng sapa? Pakmu ne. Oh, Apa enak to pra opakmu? Aku lho kae mendem seneng kowe. Yuh. lah kene nyapa mok rabi. Mendem aku kae tanggut rambul mbokmu ki. Ora ngono kae aku nesu nggone makku lekno. Dut mendut ilingo ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prono Citra tresno tenan apa ora? Tresno Pak Mandaman piye? Duh, Kok daman piye to? Prono Citra. Lah ya anake lek daman kok lali aku. Mari kowe ya koyo daman nggonku iki lho kok. Wonten dawuh Kanjeng Rama, Prono Citra. dalem Bapak. Kowe seneng karo mendut? Nggih kula remen kalian puterinipun Bapak. Sing mbok senengi apane? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kalih batinipun kula remen. Lho, omong kuwi tok. Nggih, Seliyane kuwi, mboten. Kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo mendut tenan. Nggih. Arep mbok gawekne apa mendut? Ampun malah kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumruning lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng mendut, bakal tak sahne wong bagus. Tok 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 tok. Nah, iki. Wis, iki dadi apa jenenge, Mak? Andik. Adik. Apa jenenge? Akbar Jike. Iya. Tak Tanggal akeh grup anyar. tanggal 4 longgar ora? Saiki akeh kopel-kopelan Nyon anyar. sewu, Mbak Dika bari badhe grupe ngaturaken anyar iki. Anyar. Mbak Dika badhe ngaturaken tembang menapa napa bareng badhe jurung donga kagem Eyang Uti. Nggih, saderengipun donga kagem Eyang Uti nggih Mas Lendro. Leres. Mugi-mugi Eyang Uti seger waras. Amin. Benjing malih nggih Ti. Tahun depan. Siap. Insyaallah mangke Mbak Endah wonten Depok nggih syukuran. Nggih. Panjenenganipun anggon ngasto DPR. Sik to Mas Lendro. Dalem. Bunda Endah mau wis calling aku, Mbak Dika besok ya langsung ke Depok. Wisan. Aku iki engko langsung mulih kok kene langsung ning Depok kono aku. Gak mbok omongne karo Mas Lendro ya. Lek muni Mbak Dika mawon Mas Lendro mboten usah. Heeh. Aku sesuk kabeh umroh. Mbak Dika, Dalam satu permintaan dari Yang Uti. Nggih, Bu Suwarti. Tinggal katresnan. oh ninggal katresnan. Sami kalih pamuntenipun netizen Bu Yatmi saking Medan kalau wau sampun calling ke ugi kanca-kanca pamirsa ingkang wonten YouTuber nggih. Nggih. Berapa ribu pasang mata malam hari ini? Hampir 3.000 pasang mata menyaksikan Asta Brata Media. Luar biasa. Dan juga doa teruntuk Bu Suwarti muga-muga sehat panjang yuswa kuat ngomong putra putrinipun. Ninggal katresnan ya. Oh gitu Nggih. ya. Langsung kira dangdut wae. Jaipong langsung jaipong. Oke, yuk ninggal katresnan bersama Mbak Dika Sabrina Roro Mendut. Ya, bisa kuat-kuat. Yuk. Aja mau lahir nih Mas Akbar. Yo. Ayo Mas Lendro.
Sampun to Kang Mas. Wis to. Kok yo percaya ya. Apa to sing ora percaya cah kuwi? Aku wis kadung percaya lho. Nggih. Ayo. Aja lali pawalingmu uga mana Kang Mas janji janjimu aku kang satya satu tak anteni nganti saelingmu Luar biasa. Alhamdulillah pamundhutipun Yang Put Nggih sampun kasembadan kalaksana Mas Akbar Mbak Dige. Dalem. Kala wau sampun nampi cecala saking panjenenganipun Bu Suwarti ya, Suwarti. Pilih panjenenganipun badhe kersa minggah panggung kalian ingkang putra-putrinipun. Ya, biar nanti menyawer Mas Lindro dan Mbak Dige. Betul. Tambahan Loh, kamu. Mas Lendro ora oleh. Ora entuk to? Ndak entuk meng Bunda Endah wis ngomong aku. Oh nggih, nggih. Mas Lendro ora oleh bagian. Bu Endah ngendika kali sampean? Iya mau ngobrol ning ngarep karo Ah, aku. iku Bu Endah, Bu Eyang Uti malah wis ngendika. Yang Put meng wis bisik-bisik aku mandek ning ngarep. Anu ya engko sangune sampean gawe sampean nae Mas Lendro ora usah. Mas Agung malah sing ngendika iki. Gantine. Coba urut lho. Monggo. Monggo. Monggo yang uti kalian Mbak Bu Indah. Nggih. Atra minggah wonten Monggo Yang Put. nyanyi-nyanyi bersama di panggung Astabrata. Nggih. Bunda Endah wau panyuwunane pamer bojo Mas. Oh siap, siap. Ora
Sugeng dalu Ibu. Cek nggih. Mas. Amit. Cek. Tes. Cek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Waalaikumsalam. Para sederek sedayanipun. Saking Asta Brata, Mas Akbar, Mbak Dika dan seluruh kru menika dalem kali Mbah Uti badhe ngaturi damel jajan nika do nika napa sadihan. Oh nggih. Mbah Uti gimana, Mbah? Amit cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bapak-bapak sekalian padha kru Asta Brata. Kawula wonten mriki badhe sekedhik badhe ngaturaken kangge jajanan panjenengan. Mugi katampi nggih, Pak. Nggih. Tidak ngasih. Nggih. Nih. Kita berdua di sini mendampingi Mbak Uti, memberikan tanda kasih untuk Mas Akbar dan kru semuanya. Amin. Mudah-mudahan jangan dinilai dari Finansial jumlahnya. mboten. Mudah-mudahan berkenan untuk yang semua yang hadir di sini ya. Amin. Matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Oh berdiri lagi siang. Iya. Aku itu berdiri 2 kali. Nyuwun sewu Eyang Uti panjenengan kok saged panggih Mas Akbar menika cariyosipun dos pundi Eyang Uti kok ngantos remen kalih Mas Akbar menika lho. Lah kula ngali YouTube lho. Oh nggih. Nggih wong dalang kok ganteng men ki mangen ndi to sajane. Lah kebetulan menika kula gadah sedherek wonten Nganjuk. Wonten Nganjuk. Pak Lurah Nganjuk lajeng nduk ngaten. Ayo Bu tak jak nang Depok. Aku gelem kok jak Depok pokoke aku hampir nang kene. Oh ngaten. Sing anu Bu Endah nggih sing ngendika. Oh nggih. Mbok pilih benjang saged ditimbali wonten Depok Bu nggih. Ah iki lho ngrungokke iki tak golekne pangan ning Depok. Ya. Mendut lho, cek mendut nah. Wis rampung. Oh wis bar ya wis bar. Iki Eyang Uti. Ngapunten Eyang Uti. Ngalap barokah ngempil kamuktene Ibu Eyang Uti Mas Akbar. Nggih. Niki kagem Dal panjenengan. Oh. Kata kali asih. nggih sing kagem jajan kanca-kanca. Oh takokne yo kosek. Arep tenan. Oh siap. Oh dadak mbok tekoke. Tenang ae kuwi. Kesakne kepanasan numpak bis mau. Nggih. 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 Nggih, matur nuwun. Mbak Dik. Mendut. Kula dereng lho, kula lho. Sik to. Oh nggih. Matur suwun Bu, matur suwun nggih. Loro wae wis. Tesih Bu, Bu Endah tasih. Sinten? Sinten, Mbak? Victor. Lah niku dereng medal niku. Vektor yo dikeki to. Dikeki. Nik Nggih. Victor iki. ditambah kekne. Wah, iki lho kuwi penabuh Asta Brata yang paling tinggi itu. Awas dintet lho, Mas. Rodok medeni iki masalahe. Awas dintet lho. Tak Ya tuku toh. 50 ae. Tak tuku 50 ae. Kowe cah cilik ra mudeng dhuwit ngono. Gek katut matane gek gowo. Iki yo dagelan kabeh. Kowe dagelan apa yoga? Jaga. Iku duit dagelan. Maturun karo Yang Uti. Maturun salaman. Nggih, sehat. Sak pira to sak. Wah, Jan kados jenglot nggih, Bu. Yo. Mas anak buahmu lho, Mas. lho pancen sing mari sugi-sugihane Mas Akbar nggih Mas. Lah iya Victor aja niku. disia-sia makane. Siap, Pak. Matur suwun nggih Yang Uti. Loh, Alhamdulillah. Iso nggo tuku skincare, Cah. Masya Allah. Kok yo? Sindenku tambah siji to. Mbah sidene Mbak Uti. Tapi sindenmu kok rupane ngono to Mas sing carry iki. Lah yo, dolan to. Iso begek ngono to rupane iki. Sidene Yang Uti. Nggih. Walah Iya walah. Sing gentek niki Bu. Wonten anu. Iya walah, kok mesake. Wes nek golek pangan nek ra ngene nek ra ngerampok ra itu iki pokoke. Musuh wong sugih-sugih ketoke.
Oh, niki. Niki. Ditam. Iki anu ya. Perwakilan. Iki uang lelah minangka numpak bis mau ya. Ya. Kok bis panasan. Sepire yang diladuk. Niku anu nyun sewu kanca-kanca niki kirang langkung gang 100-an mangke nggih. Iku nek kurangnya aku pernah beli. Requestnya apa? Lagu musik Eyang Uti, nyanyi Kari. bersama Mbak Dike. Bu Endah mungkin Ibu joget requestnya apa? biasanya Request. kalau mau mangkel Joget menjoget. saja. Oh pamer bojo. Pamer bojo. Siap, oke. Ibu mau nyanyi di sini? Kalau boleh tim saya ada yang nyanyi, saya sawer di sini. Oke, yang dari Nggih. Depok nggih. Iya. Nyanyi bersama Mbak Mau Dika dari di atas. Depok, mau dari siapa, boleh nyanyi di sini? Ya, Ya. siap. Terus Ada Bundi. yang mau ikutan nyanyi enggak? Teman-teman pamer bojo, ayo cepetan. Oke, ayo ini. Keburu subuh. Ya, kita Ayo siapa? Keluarga dari Ibu Endah Winarti. Adek Sinta mau ikut nggak, adek? Ayo dari tren, ada yang ikut nggak dari tren? Dari Depok ada yang ikut, tren, ayo tren, cepetan, keburu ayo ayo. subuh. Ayo, niki sewane gamelan karek 2 jam lho. Ayo teman-teman. Ayo Ayo, ayo. yang lainnya selain cari ayo. Ayo. Naik. Pak RW, Pak RW. Pak RW. Disawer kali Ibu Indah. Oh, ada Pak RW nggak? Ayo Pak RW. Pak RW. Ayo tren, cepetan. Cepetan yo. Ayo. Yang dari Depok. Ayo Lewat sini keburu enggak apa-apa subuh yo. ini. Ya sebelum subuh. Masih lama subuhnya, Bu. Kayak lupa sedang. Yo diget-geti di sini. Oh, Ya. iya, Toh. ayo lo selat jam 6 lo bisa ndang mangkat ki lo yo. Monggo tarik Mbak. Nggih. Selat subuh ayo yuk ngene Ayo, lho. yuk. Nggih. Lah ya. Monggo Mbak Dike Sabrina tarik. Monggo. Yuk, tarik yuk pamer bojo. Ya ini Bunda Endah siap nyawer loh. Nggak ada yang mau naik toh. Ini sudah Mbak Sinta mungkin mau naik sama calonnya. Oh ya. Mbak siapa? Huye. Iya mancing. Oke. Jadi. Wes buati iki Mas Lendro iki. Oh. Ya. Ping piro iki Mang Wisan? Dipakai dah Bapak Bu. Kaya ngene rasane wong mandang Rino wangi atiku rasane tansah kelingan kepengin nyawa sedelo wae wes samot
batinku gerak sepuripku teles kepenet selalu cendol cendol dawet Cendol dawet seger cendol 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 dawet seger 500 terus dapat yang ketan aji rolu 45 6 7 8 anta kita kita anta kita kita anta kita kita le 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 Tutup lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku Wangi mawar sing tak sawah ning mripatku nanging kowe lali ngarani wong kaya aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku citra janji tegane kowe ngapusi kanthi sene suwene aku ngenteni nangis batinku gerantes uripku alas kepes netes Allah cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger piro 500 terus dapat kata aji rolu 45 6 7 8 anta kita kita anta kita kita anta kita kita tutup lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku terima kasih Bunda sehat selalu Bundaku sayang aku tuh wangi mawar sing tak sawang ning mripatmu nanging kowe lali ngarani wong kaya aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku aning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku ja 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 terima kasih Bunda Endah Matur nuwun. Nggih, nggih. Cis suwun Uti sehat terima selalu. kasih Ternyata anu lho Mas Akbar Mbak Nggih, Dike. nggih. Eyang Uti niku juga anggota kerawitan di Nggih. desa mriki namine Larasati. Nggih. Larasati Ketuanipun Pak Haji Rinuji nek mboten lepat Nggih, nggih. nggih. Nah kalau wau ugi ngersake wonten sinom nyamat mangke. Nggih, mangke goro-goro. Nggih. Hebatnya nyuwun sewu, Nggih. bukan dikomersilkan, Nggih. tapi saka penggalipun rentekipun ati pengen budaya dadosenipun para pensiunan niku ngedekaken kerawitan Larasati. Iya, Mas Lendro. Dawuh. Lagu ribu lho. Nggih. Kula kinten sampun sawetawis sagenipun paring lipur. Nggih. Sego kupat sego liwat ora liwat andum Slamet, slamet. nggih. Nek gandeng ejan. Foto Mas, foto Mas. Hasil foto Mas. Bertiga no. Ayo, yuk kene no. Nah, iki aku